Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Niki kula mukadimah singkat ya. Tapi eling-eling mukadimah kula. Di ngaji baku niku tetep Quran. Nggih Quran tafsir. Mengke kula nggih tetep ngaos tafsir. Kula pun matur teng Madumanto teng masjid. Jadi Quran itu konsep samawi, artinya satu konsep yang dikersano Allah diterapno teng umat. Ya itu jenis konsep samawi, soalnya bangsa langit, bangsa sakral. Tapi ketika turun teng bumi itu mesti ngalami al-a'rad al-basariyah, sisi-sisi kemanusiaan. Sisi-sisi kemanusiaan itu Nabi pertama orang yang diberi contoh. Ini laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Yang paling dianggap bisa nglakoni Quran Nabi Muhammad. Tapi kula mun matur, tahu-tahu tenggene sakofal Islamiyah, nggih, kebudayaan Islam itu selalu ada tiang-tiang populer. Misalnya Abdul Qadir Jilani, Imam Ghazali, orang-orang besar yang mempengaruhi mayoritas perilaku dan pemikiran apa? Umat Islam. Yang karuan populer di Imam Ghazali. Di Abdul Qadir itu populer tapi tidak pernah mewarnai pemikiran. Gue ngerti-ngerti kaya jimat, gue mana kipan, tinggu, gue jimat. Soalnya wong ape digawe manakipan, tolak balak napa manakipan. Lah al-Arab Basariyah ini sing perlu kenapa sirine tiap pondok kok istiqomah ngajak dia. Kiai kula Kiai Maimun selawase mau sejak, enggak khatam dibalik. Pondok Tegalerjo biar khatam dibalik. Itu sebetulnya rohnya bukan di ihya ya, tapi perilaku nyata Imam Ghazali ngadepi beliau tahu-tahu lahir ngadepi fakta. Sing repot tuh tahu-tahu ngadepi napa fakta. Bolak-balik kula matur, matur ngerti wong lanang kudu nafkah sing wedok. Kewajibane wong lanang ngekeki nafkah ngekeki omah. Tapi faktane dhekne numpang. Ngono takdir fakta. Kowe ngerti zaman ngaji sedekah iku tolak bala. Aku ngerti dadi fakta dalam di sedekah ora iso napa? Sedekah. Itu jenis fakta. Imam Ghazali yang alami begitu. Beliau sebagai seorang alim punya, idealis itu punya. Ilmu itu kudu gak hubul jah. Jadi satu ilmu kudu ikhlas lillahi ta'ala. Aja sampai krana ilmu dadi mulyane. Mergo nek ilmu dadi mulyane berarti untuk pitukon donya rupane dadi mulya. Tapi setelah beliau alim, tahu-tahu diduwekno, dimaterialkan. Beliau alim disambut sedemikian rupa bahkan oleh raja. Jadi beliau sawise ngaji Imam Haromen kondur teng Baghdad disambut oleh raja sampai didekno madrasah, beliau rektor itu saiki madrasah Nizamiyah. Wis digawekno omah difasilitasi, wis dicukupi. Mulya walhasil mulya. Ini jenis fakta, tahu-tahu begitu. Beliau dalam kemewahan hidup. Tapi Imam Ghazali ora Mustafa Ramadan, baru dia ini tersiksa. Duh, kok ngalimku dadi duit. Lha iki tanya tak ngalimku gletek dadi duit. Nah, iya lho, pancen regane ora ngono lho, Den. Kalau kita terkenal wali, terkenal zuhud, ujung-ujungnya uang kepikiran ngaturi to. Kok wingi tak terang tambah terkenal zuhud, tambah kepikiran uang kepengin ngaturi. Dari zuhud dari gedeng donya, tapi gara-gara citra zuhud untuk donya. Lah iki jenenge fakta. Ya arah-arah itu salam nempel bagi yang terkenal kedunian ya dah. Lho ya dah. Malah kepikiran mengaturi kiai sing ora kedunian. Lah ya berarti sing ora kedunian malah dadi entuke dunya. Tapi Imam Ghazali wong waras ketika demikian terus loro deh. Mungkin loro. Sakit. Tewabani dokter dia ramari nglarane loro psikologis, loro batin. Kok jadi begini? Kok ngoten terus piyambake pamit tenggene ulama-ulama sekitar sing bantu piyambake mulang terus minggat. Niki darani masa-masa uzlah. Dekne minggat nggo buktekno nek alime dekne nggo nek mati pengiran. Ora nggo krana kedut. Akhirnya minggat. Minggat ya diazab Mas Romanto. Nggawa tiba tok moral. Jadi salah ya akeh. Lho iki ben iki ngerti bahwa konsep Quran itu tidak bisa sampai tanpa percontohan pelaku-pelaku nyata yang alam nyata kayak Kaji Nabi, kayak Imam Ghazali, Imam Syafi'i. Karena selalu ngalami al-arad apa? Al-Basari. Minggat Mas Romanto. Gue tiba tok Mas Pur.
Enggak tiba bedem. Nah, ini gak Imam Ghazali ya seni. Jeneng wong alim ini. Ini enggak tiba bedem. Nah kok jenengan badhe temu minggat. Lagi minggat. Tak rasa-rasakno aku ngalim kok terus tambah untuk duit untuk mulya. Aku kuwatir gak diridani pengira. Uzlah. Lah ning tengah uzlah beliau ngarak Ihya Ulumuddin. Ihya itu duwe sarah jenenge Sayyid Zabidi. Ihya itu patang juz dene iku ana sarahe. Jenenge Sayyid Zabidi berjus asline patang juz isih disarai. Lah iku lucu. Tak muka dimeng kok tak waca lak fire. Nak maca sak tadi. Barang uzlah Mas Ben, bar ning alas-alas termasuk uzlah ning Masjid Palestina, ning Baitul Muqaddas. Cara Jawa Baitul Maqdis karena tempat sakral. Yang Baitul Maqdis karena ana Sofra, iku watu sing zaman dinggo Mi'raj Nabi, le Sofra. Tapi Imam Ghazali kadung populer Mas Ronto, terkenal ngalim-ngalim wong sak Irak itu Imam Ghazali. Terkenal kondang. Uzlah. Barang uzlah nang masjid apa itikaf. Delalah kiai ini mulang wong akeh dalile pola gitu. Ada dene siap uzlah. Iya betul. Udah populer, terlalu populer. Ya Imam Ghazali ning kono kan gak ra wong ning beda negara. Ora bisa. Akhirnya minggat nih. Wah, aku nak ning kene konangan terus mulya minggat. Ning alas-alas ngarak siap. Tapi ketika beliau uzlah, beliau juga punya kekeringan rohani juga. Loh. Terus nak aku uzlah ngalimku agak dirasakno umatnya Nabi. Tersiksa. Jadi pas kumpul umatnya Nabi tersiksa mergo untuk duit. Ujung-ujung ngalim untuk duit ada dendang pidato salami template. Pemanah kipan yang iwak paling gede. Dah ta ngeliane rebetan kowe entuk pupus. Musa aku wong aku sing terkenal kiai kerja sugih sering entuk duit. Mau menah kiai melas. Tantu. Ora wis terkenal kiai mlete entuk duit mun sing kiai melas malah. Oke mati. Walhasil akhirnya itu tersiksa lagi. Tersiksa lagi terus sering ngipi. Ngipi itu seneni, mbek nabi itu seneni, mbek ulama-ulama. Intinya lah nyeneni, ini kayak enak Islam. Tapi taratkan nas dijali gini. Mana uang buat beno-bento. Kok gak iso nek mati ilmu ini sinten Imam Ghazali. Tersiksa lagi deh. Akhirnya piyambake wangsul cara saiki jumpa pers kadung terkenal. Semua ulama dikumpulkan, raja teng mriku teng kerajaan piyambake nanti rektor. Piyambake pidato. Saya akan mengajarkan ilmu sing yutraku bilja, satu ilmu yang tidak ada kaitannya dengan kepangkatan, dengan harta. Tapi jenengan kersa mulang lagi. Saya tidak kembali jadi. Fa innar ruju audun ila makana. Balik ra koyo dhisik. Iki ra koyo dhisik. Tetep mulang tapi ra koyo dhisik. Maksudnya piye? Mang Ghazali. Aku mulang tapi sing ora dadi mulya aku. Sing dadi biasa-biasa. Akhirnya jalan kompromi, beliau kondur ning desane. Jadi kiai desa itu ngurusi musola, duwe khoniqah, duwe ribatus sufi, duwe khoniqah, duwe madrasah. Jadi dekne duwe pondok fikih, ini udah mel madrasah, di pondok sufi jenis khoniqah. Jadi beliau sudah ada di lingkungan ulama napa kerajaan dengan segala fasilitas. Tapi sampai kondur. Jadi untuk duwe pendak nang salam tempel Mas Romanto, tapi ora difasilitasi permanen oleh kerajaan. Yang ngenteni wong welas asden kemarin. Masih pengiran. Lah itu jenenge basariah. Tahu-tahu kita hidup, Quran memang punya konsep, tapi tahu-tahu kita ini punya fakta. Jadi wow, misalnya Quran punya konsep ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, tapi tahu-tahu kita punya fakta uripe ditanggung wis. Paham kan? Quran tetap di konsep standar wa mimma razaqnahu yunfikun. Pokoknya alamat wong apik seneng nglakoni sedekah. Tahu-tahu kita ditektir apa di sedekah ya. Iku fakta ala-ala al-basa al-basari. Ya apa cerita tengene Rumanto. Nah contoh canome ngene lho Mas. Ana bocah jilbaban. Mestinya atas nama kita Islam seneng. Bocah iku kok Islam. Tapi kita dhe nafsu. Ana cah blotor wayu ora jilbaban, tapi tertarik iku. Artinya ya itu tahu-tahu kita punya basariah. Ya ora. Mergo iku jilbaban ya biasa. Nek ora cah wayu kita tetep tertarik.
Berarti kan kita masuk Islamillah ora iso tertarik di dasar mak Islam tertarik. Mak padha-padha ke atas nama Islam tertarik di baban. Nyatane ora sembuh ilinge terus ya sing ra di baban iku. Iku jenenge basari. Basari. Kowe kancanan madun 10 tahun. Misalnya kenal Idam Samawi lagi tahun terakhir mergo kowe kiai gitu wae. Eling terus. Kok kenal Idam Samawi lagi setahun salam template 1 juta, kenal madun puluhan tahun ora tau apa-apa. Akhirnya eling terus. Lah itu basaria. Tahu-tahu kita begitu. Makanya nanti sampean tuh tahu betapa Quran itu hanya konsep samawi. Sampean harus mencontoh orang-orang yang wis lulus ngadepi al-arad al-basariyah, ngadepi Pak. Lalu kalau ini ngamuk Madin, ngamuk Mustafa sekarang, kowe wak wali aku. Ini ayu lagi rondi no ngandani aku. Mergo nampun ngoten ruwet. Mulane nek cara bapak, cara kiye memang nak cerita. Nek ana santri sowan mau lapor KDC, lapor radi dhuwit, lapor kumpul mertua. Sementara wong abangan pertama sowan wis ngaturi kiai. Kowe nek dihadapno fakta ini, kowe gedhe wong abangan yo keliru. Nyatane abangan. Tapi ning fakta sing setengah abangan lagi tobat ngaturi kiai wis akeh. Sing kowe santri mulai cilik paling gula 1 kilo. Wis ngono cerita kasuse. Ora kok urusan kiai kedonyan, tahu-tahu ada fakta begini. Ana desain UGM, desain UI, bawa kampus roe, nek ana gempa kepengin bantu. Tapi ana kiai malah kepikirannya ra bantu. Wis ora bantu nyalahno wajib sih. Malah mangkel no, nek fakta yang tenan. Mestinya kita lebih hormatin kiai, tapi tahu-tahu begitu, wis ra nyumbang fatwa nak. Jog-jog diazab. Kok akeh maksiat. Kaya dekne sama maksiat. Itu contoh, itu fakta. Tahu-tahu begitu. Lah kowe luwih hormat ning wong kampus dibanding kiai yo keliru. Wong kiai dhewe sing nggawa gendera Islam. Tapi ora gedhe ora iso, dikomentari ora gedhe. Hai. Jadi percontohan Quran utama Kanjeng Nabi. Tapi tersono contoh-contoh sansor. Iku orang-orang sing terlanjur diakui ning umat Islam, kados Imam Ghazali, Imam Syafi'i, Abdul Qadir napa? Adilan. Tapi mereka punya basarinya. Nah, saya Abdul Qadir yo keliru mangsam terus dekne top koyo sampean bang dekne yo keliru. Dekne tahu lu wesu pas izal lesu ya akhire yo mangan mbek pangeran. Bareng pas sampe mangan dieling nambah pangeran. Kowe ngledek jebule dian mangan. Akhire manakib inama jilatu amlik dua fa ibadi. Gak pantes. Wong top isih doyan pakan. Akhire dekne rasis do mangan gitu. Itu basaria. Saya Abdul Hasan As-Sadali yang ngalami masa itu badal. Kemudian Nabi Dawud malah pidul. Nabi Dawud di bojo 90 tahun. Pol-polan, nemen aja. Nah, tapi dia basare dia ono wong wedok atus rambutnya terurai iso turu dia. Amen eling. Eling nek penasihat wong jenengan di 90 tahun kok ono wong sitok ora iso turu. Terus dia ya iya tapi ora ono sing koyo ngene iku. Lha kita nyata. Sampai akhirnya pangeran dhewe sing ngandani. Ini sampai ana ayat dadi asbab ini apa? Wal ataka sebuti wal ataka nabul khosmi istasawaru mihrab idkhalu ala dauda fa fazi aminhum qalu napa? La takhaf. Hadani khosmani ikhtatabu. Sebuti sing cerita Nabi Daud nih. Niku lho napa jenenge? Istasawar mikrab idkhalu ala dauda napa fa fasi aminhum qalu napa la takhaf khosmani baqa ba'duna ala ba'din fahkum bainana bil haqqi wa la tusid wahdina ila sawa'is sirat inna hadza akhi lahu tis'una na'jata wa li na'jatu wahidatun fa qala aqsilniha wa ajani napa bil kitab ibasariyae Nabi Daud ketika dekne di bojo 90 songo roh cawe wedok sitok ku tertarik dekne gak iso mungkiri gak tertarik nanti takok-takok. Padahal penasihati entek oleh ngandani, jenengan di 90 ngono sitok kok tertarik. Wis ngono delalah ora prawan to rodo bojone wong. Aku luwih bingung to, mergo nek rabi prawan sik gampang, rabi rodo sik gampang, nek bojone wong. Prosesnya dadak mulia kan meket bareng. Ini basaria. Terus Quran diturunkan itu dengan segala kesakralannya. Tapi pada level pelakunya, ada sekali Nabi piyambak lah.
Niku gawa-gawa sisi al-arad napa? Al-Basyari. Terus yang paling populer tenggene Islam di Imam Ghazali. Nabi nate salah sampai dukani pangeran. Gini kasus abasa wa tawalla anja'ul am. Niku Nabi secara basariah dia tamu tokoh-tokoh Quraisy luwih perhatian. Iku perhitungane Nabi secara politis nak tokoh-tokoh Quraisy do mukmin apa meneh liya? Pas tengah-tengah jamu tokoh Quraisy ana tamu klunak-kluno. Wis wuto klunak-kluno kok Mustofa ajak nggo dhuwit tak kok aneh-aneh. Wis Abdul bin Maktum teko. Takokane jenenge santri kan alimni mimma alama kawah kanjeng Nabi mbok kula mari ngaji. Wae wong bakat politik kelas tinggi. Ana wong njuk napa? Ya Nabi secara basarnya kan cemberut ki mboten. Cemberut, Nabi gak enak, gak berkenan. Santri oleh ora aturan wae ana tamu bupati kok slonan. Akhir jadi asbab ini dulu abasa wa tawalla anja'ul. Artinya apa? Nabi siapa sebagai basaria juga tidak langsung semua perilakunya dibenarkan Quran. Ini kadang keliru. Nah, malah nih kowe rasa bayangno donya nek ideal Mas. Nanti keduyan mbok loroi, nanti tekan jebul ora buan ra ideal lah. Ala kula nak dongane pangeran malah seneng mesti dadi ideal. Kula ditakdir dhe keramat 10 nih tak nggo 3 bapak. Malah seneng kok keliru. Wong keramat emu orang arah jatuh. Tapi memang itu gitu. Jadi Quran itu sakral, tapi pada level aktornya itu tidak bisa semudah itu. Karena manusia lahir itu tahu-tahu ada sejarah. Ya wong kula bolak-balik matur kepinginnya Mustafa, kepinginnya Ruhin kabeh tepuken nglakoni arijalu kawapuna ala nisa. Tahu-tahu kowe duwe fakta, urip pun ditanggung wedok. Kalau ditanggung mertua. Padahal zaman ngaji kowe roh, wajibane mulanang ngekeki omah, ngekeki tempat, ngekeki belanja ya ta. Kowe zaman ngaji fikih kan. Alar rajul nafaqatu ahli wa mamunihi. Tapi tahu-tahu ana fakta sejarah. Dia mau tahu-tahu urip numpang. Paham? Itu menyangkut keramaan nggih ngoten. Kowe anggere kumpul wong awam to meneh preman tobat, kepingine ngatur-ngaturi daerah kiai. Barang kumpul sing rada kiai anane drengki-drengkinan. Kan mikir nek fakta. Iki padha kiai ini drengki-drengkinan malah wong abang nek iki senenge ra karo. Wah. Iku fakta. Lah kowe gedeng kiai yo kliru, mosok kowe luwih hormat mantan preman timbang mbek kiai. Tapi kira gelo ya ora menungso, digelano sira gelo. Lah iki basaria. Ya ta. Tahu-tahu begitu, hidup tahu-tahu begitu. Mulane niku kula wacaaken dados kula enggak ada paket khusus dados ngaji tafsir itu permanen tapi tetap kula ulang ulama-ulama sing terkenal dados Imam Ghazali. Itu kenapa Ihya semua pondok mengajarkan Ihya karena Imam Ghazali dianggap satu percontohan, satu tipe seorang ulama sing wis tau ngadepi fakta. Kowe tok fakta repot. Jadi wow misalnya sampean contoh saiki nggih tentang partai. Kabeh kiai rata-rata teng PKB. Ini rata-rata sanjah kecewa BPKB, lu simpati BPKS. Apa PKS kurung isu ku Wahabi apa ora simpati meneh. PPDIP abangan, apa PKB kecewa, kelunak-kelunuk. PPKS difatwani kiai. Akhirnya ana sing kiai melok Golkar, ana sing melok PDI. Iya nek itu fakta. Secara kefatwaan ulama itu kumpul ulama. Tapi kan tidak mungkin secara fakta. Padha kiai ini PKB ra iso. Atau padha kiai ini ning P3 ya mboten saged. Tahu-tahu secara fakta si A, si B kadang rapati cocok sedurunge. Kok butuhe beda. Nggih mboten. Iku fakta. Di sedurunge ana PKB beda Mas Pur. Pemene ana partai. Iku ning ndi PKB ana P3. Nah, iku jenenge napa? Iku fakta. Lah fakta-fakta ini sing dadekno wong bijak. Tapi kowe ora usah ngrubah hukum. Karena kalau nanti ditanggapi seorang ulama, cara jenengan Ali bin Muawiyah perang sepundi. Secara hukum wah inama mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhwaikum. Wong mukmin sedulur, aja ana perang. Tapi fakta sejarah Ali bin Muawiyah perang. Kowe darani perang sunah sing apik mergo dilakoni sahabat ibu ento. Wong perang kok sunah sing apik. Tapi kowe mungkiri fakta wong ra perang kok kowe dhewe ora tau perang. Itu kadang ada fatwa nyembek dulur sing apik, tapi sunat wong tukaran sedurunge mbek wong liya tukaran mbek dulur. Ya mergo berebutan warisan apa kan. Ya ta.
Wong ambek wong sing apik, tapi terdiri wong mesti tukaran sih mbek keluarga, mbek mertua, mbek apa. Padahal ambek wong yo kan apik, tapi mbek keluarga mesti ge. Buang tenan. Lha iku jenenge fakta. Paham aja, mulane saiki ngaji ya, menungso jebule piye. Sing niat suci wae ra iso dadi suci, meneh awale ra roh. Ora roh karepe. Terus kula niat ngaji niki sak paket, dadi namung dina niki tok. Sok kapan-kapan apa karep. Ora karep ya wis. Ngaji ikhlas iku kudu bebas ora ono sing ngontrak. Ngaji ngontrak ora bebas. Dadi kudu sopan sing ngontrak salah lara. Malah lara. Ulama dikon sopan. Kado. Terus niku tujuan utama kula ngaji tentang Ihya niku. Jadi Quran diturunkan secara sakral. Tapi pada level Nabi piyambak nate ngalami masalah-masalah bahasa ya kayak Nabi salah perhitungan niku. Nabi dipetui tamu-tamu Quraisy perhitungan Nabi secara politik kalau mereka iman yang lain bisa mengikuti iman. Bareng tengah-tengah diskusi ana Abdul bin Mas'ud wis picet elek marah. Wayahe permainan kelas tinggi soal. Kan Nabi ora berkenan to. Jajal apa sih? Banai pas ana jam samai pas apa ana sewantri lugu gula 2 kilo. Kok orang mlebu sing tegak. Ngono iku bahasa riyadun, Pak. Oh, Nabi tau ngono. Lah ngono ada terus protes dia kok. Pamune gede tok ora gelem melarat keliru, gegeran tiga ngono keliru. Ya ben ngono Allah. Akhirnya Nabi disenani pangeran ngono kok ada salah taala anjahul dunya. Ya. Kalau keliru dia. Lah wong keliru tersiksa mergo kuwatir ilang pengaruhe. Kalau di kanca kiai-kiai ngono. Gus kula niku keliru Gus. Sak niki masalah mbek kula budi. Cangkemmu. Kowe wis keliru cara manusa, cara pangeran keliru bisa. Ya ngeluh perkara mesti kehilangan pengaruh. Jenengan keliru pede cangkemmu. Ya mesti pede ora ono urusane. Aku mbek umat ono apa-apa. Jatuh Allah. Yo ngaji kurang suwe. Katane. Akhirnya ngaji kula malih. Kula coba kathah mantan-mantan kanca kula saiki ngaji. Ngaji Gus nyufi kan. Iya. Ngalim menisan toh, ngalim nyakang. Ayo tak warai, mau dadi gak ngalim nyakang wae. Itu matur nuwun. Ya aku iki lho. Kayak mati satu. Kalau waca Al-Imamul Ghazali. Waqat anjabalan teman-teman nglahirno apa Al-Qarnul Khamis Al-Hijri apa abad kelima Hijriyah. Alaman yang gendera min alamil fikir al-Islami saking sebagian pira-pira gendera pemikiran Islam. Imam Ghazali lahir tahun 450 Hijriyah. Sakniki tahun 1427. Berarti 1000 tahun yang lalu. Sakniki tahun 1427. Imam Ghazali lahir sekitar 450. Jadi umur 1000 tahun Imam Ghazali. Wa Imam Ghazali Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Wa semalu lan dadi bagus bina kelan kita apa anusira yen to isyarat kita ila sein min tarikh hadal imam saking sejarah iklan imam. Lina kifat supaya kandhek kita min hadal tarikh sang ilah tarikh alal awamil ngatasi biro-biro aktivitas atau gerakan alatikang tadu harus kang muncul apa lati ala takini hadil akliyah al-faridah. Yang atasnya wujudna ila akal sing ijen, sing aneh, sing antik kita sing hebat. Wa alwanis takofalan biro-biro warna-warni kebudayaan alatikang ikhtasadat. Kang lahirno utawa kang tertanam petakofa fi zihni ing dalam hati ini Imam Ghazali. Wa ja'alatu ahlan lan gawe sapa apa ila alwarus takofahu Imam Ghazali ahlan ing layak utawa ing ahli liayah salah. Tumeka yen to manggon apa tilkal manjilah mongkon-mongkon tempat al-jadilah kang aku. Bena suhatul muslimin antarane pira-pira suci wong Islam wa mutasawwifihim lan ahli tasawuf wong Islam. Wa ambaim fakirihim lan pira-pira wa abahim fakirihim lan pira-pira tokoh-tokoh pemikir muslimin.
tokoh pemikir. Wa fi Madinati Tus lan ing dalam kota Tus. Tus sani dari Irak. Ini jelas nak riyen itu terus dari Irak. Jadi Iran riyen dari Irak. Zaman riyen Tus itu terus dari Irak, sama dari Irak. Wa fi muntasafil qarnil khamis lan ing dalam separone kurun kelima Hijriah. Ini ku tahun 450 Hijriah. Ulidatin lahirna sapa Abu Hamid. Sapa Abu Hamid, Imam Ghazali Abu Hamid lakopan. Imam Ghazali jenenge iku Abu Hamid Muhammad bin Muhammad neh napa? Al-Ghazali. Mulane tengene Imam Ghazali iku kula nate crita jenengan Kanjeng Nabi kan ya Nabi Muhammad. Kula nate pede, kula ingin ini cerita guyon. Kula kan badhe mriki. Biar saya mau sini. Jadi anak kula, bapak itu temannya Kanjeng Nabi Muhammad. Kok aneh. Oh iya. Kula nu dikonco setengah wali, takok kula. Mondok temu kasih. Kowe sering mimpi ketemu Nabi Muhammad. Jawaban kula ki enak. Cangkemmu ki hafal Quran kowe tahu. Ya tahu. Aku ya kudune ora tahu. Oh, kowe hafal Quran. Cara bapak ngoten nek ora terkenal wali nek ora tahu hormat. Ora hafal 5 ayat wali, aku hafal 30. Bapak anu puede ora. Kula ge puede. Kula biasa sowan wong terkenal wali mulai zaman bahasan mangli sampai. Bahasan mangli ate tegen kula. Bapak iki biasa. Kula ini janggal. Nah bahasan mangli wali tenan ben wali-wali ini dhewe. Terus dene ora hafal Quran. Hafal 5 ayat dadi wali. Aku tahu kula. Tangan-tangan penting sombong ngoten niku. Ayat Nabi ini tentang alam ruh. Tapi kisah nyata. Termasuk keramat Imam Ghazali itu diarani alimun yatabahabi Rasulullah. Seorang alim dibanggakan Rasulullah. Pas tengah alam ruh ini kan Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa. Ya, Nabi Muhammad itu goyang. Ulama umati ka Rasuli Bani Israil. Ulama umatku itu setingkat Rasuli Bani Israil. Padahal Nabi Musa itu kan Rasul Bani tenane sing apik ulama kok setingkat apa? Rasul ora ono ngene ku. Jeneng ulama nek dinggone sak ngisore Rasul gak trimo. Walhasil Nabi Musa gak trimo. Gak trimo jare nang. Lah butuh bukti, ya butuh bukti. Ditekakno Imam Ghazali. Iki lho ulamaku, ini jagoku sing setingkat Rasul Bani napa? Israil. Jadi itu Imam Ghazali orang Mustafa. Akhirnya Nabi Musa kenalan man ismuka jenengem sapa ya wis jawabnya iki ismi Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi Asyafi wae jawab panjang sak lakopane sak mazhabe sak dae Nabi Musa mulai untuk senjata tak takoki jeneng jawab kedawan jawab Musa mari jenengan menungso. Jenengan takoki pangeran sing karuan ngerti wae jawabe kedawan. Ya iku pas Nabi Musa ditakoki pangeran wa matil kabiyaminika ya. Sing mbok gone tangan tengen apa sak? Nabi Musa jawab kan kuwen, qala hiya asoya atawakkau alaiha wa husyu biha ala ghanami wal yafiha ma'rifun apa? Niki tekan Gusti, ya tak nggo golek-golek buah tak pas tengalas, tak nggo menghalau wedhus. Lan masih banyak lagi keperluan yang lain. Maksudnya wal yafiha ma'rifun apa? Mergo ning alam kan butuh mek buah to, mulane. Dadi nggo nebang buah, nggo ngangon wedhus, wal yafiha ma'rifun jenengan takoki pangeran jape keluwen. Akhirnya susah ngakoni iya, ulama pinter-pinter. Lah itu terus ana kiai sing pinter nang. Iku mergo nabi gak salah pilih. Iku dipilih Imam Ghazali. Cara nabi ngedu ulama liyane oke ya. Tapi pintere nabi milih. Aja ning pitu Mustafa matur terus Jawa. Ora karepe. Jadi cerita-cerita kecerdasan Imam Ghazali sampai ngoten. Jadi teng alam roh niku. Jadi kan wonten kitab. Jadi Imam Ghazali nggih setingkat Abdul Qadir. Karomatul Ghazali nggih wonten. Manakib Karomatul Ghazali. Ini termasuk wonten ulama ngalim sing selawase gedhe Imam Ghazali. Niku ngipi ketemu Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar Utsman. Dia itu penghujat Imam Ghazali.
Ini mimpi ketemu Nabi Imam Ghazali matur. Dari hadza yuwabbihu ismin. Niki sing sering malah-malah aku. Sebab apa? Ditakoki sing ulama. Imam Ghazali nak ngarang ra jelas. Soale dikomentari to Ihya. Kanjeng Nabi kan maca nasi dina hari. Saya baca. Diwaca pas kita buku Aidil Aqaid. Dan setunggal ini wonten kita buku Aidil Aqaid. Gak ada diwaca terus kanjeng Nabi salah linggu, kok nganti mbok kritik terus. Akhirnya dijilid, dicambuk terus. Jadi wa asarul napa cambuk ini nganti sampai tangi turu iki ana asar. Wa asarus sautu fi napa fi dhuhri. Tobat. Dekne nganti mati men mulang Ihya. Kok terobat tau senene Nabi. Di kelas wong kritik Ihya senene Nabi itu. Nah, ora den karepe. Mbak kritik kok kowe di seno Ihya ngalahno Quran ora kok Imam Ghazali. Nah Imam Ghazali damai. Oh, kelirune kan kowe piye salah ora karepe. Pahame kalau Allah Taala. Kalau Ghazali ki apa? Jadi Imam Ghazali yo ngoten niku sejarah. Beliau jadi orang top sing pun nate lulus tenggene fakta-fakta sejarah. Nanti kalau bolak-balik matur, pokoknya sampai nak niat ngaji aku saiki, sedurunge umur 40 tahun. Kalau nak stop niku mun repot. Nak jadi kiai gede gitu ibu, nak jadi kiai juwatuh sama ngrumat wis ora kelar. Wong kiai ku melarat kelas kadung biaya tinggi angel ngrumat kiai. Ora biaya tinggi piye? Umatnya terapantesan to. Iya. Lah gaya hidupnya tetap biaya tinggi. Nah misalnya ke uang sak ekonomine sak madun ora kiai di sarang loro cukup. Gara-gara kiai tetep butuh sarang akeh. Iku minimal. Iya lah. Gengsi ya. Kiai itu biayai gengsine mbek gaya hidupe, tahu-tahu biaya hidup apa? Tinggi. Tahu-tahu begitu. Wa fi walida Abu Hamid min abin sanging bapak Abdul Qalbi kang iki atine wal yadi lan tangan. Dina cara sejarah niki niku bapak itu tiang sufi. Yazilu nenun sapa ab asufa ing suf ing iki pakaian cara tadi kenapa. Tukang nenun napa kain wayabi. Jadi namanya pedagang kain. Wa talifu fi awqati faraghi lan sering sowan sapa ab fi awqati faraghi ing dalam waktu ruange ab ilal ulama fi halaqatihi ing dalam pengajian ulama. Jadi ini pedagang kain tapi sering derek ngaji. Wa fuqaha lan sering sowan ing fuqaha fi durusihi. Jadi sering ngaji. Ora koyo wong saiki yang seneng kiai sowan tok mergo entuk mangan tok saya. Sowane iku pas ora urusan ngaji. Kulo wingi nu fatwa. Kulo kan wingi ngaji teng Bojonegoro pas wingi Sabtu. Kulo gak ada mazhab ngeten. Dan itu akan saya bawa ketemu Allah sampai kulo mati. Kita ini ngadepi kondisi masyarakat yang tahu-tahu sudah ada sehat. Itu wow. Misalnya kita dikatakan kiai kan mergo ilmu agama, paham Mas Bro? Darani ulama ya mergo ngerti ilmu agama. Tapi tahu-tahu masyarakat menggunakan kita itu tidak pernah yang terkait agama. Kita diundang ono kematian, anak lahir, anak kawin, resepsi. Masyarakat tidak pernah menggunakan kita sing sowan kiai takok carane salat sing bener sepundi kiai. Donga tahajud niku sepundi, nak qiyamul lail kula macana. Itu tidak pernah. Jadi apa keulamaan kita sebenarnya tidak pernah dipakai gitu. Lan kula kandha mbek Mas Romanto. Aku gelem ngaji ning nggon, awas ya. Nah, ono sowan tek ngaturi yang mergo anake kawin tak mantu soalnya. Aku metu ya pas ngaji bar iku ya mulai. Ya biar ada tradisi bahwa kita diulamakan itu atas nama ilmu. Mbok yo hubungannya urusan apa? Ilmu. Nah ini kan tidak adil loh. Kita di satu sisi ngulamakno wong iku. Mbah iku ngalim, mbah iku kiai. Tapi masyarakat menggunakannya kan tidak pernah sebetulnya yang terkait alime. Paham ya? Itu kenapa anak ulama-ulama kok ibadah dimyati rapati gelem metuki tamu. Mbok angen-angen yo bener karena sebetulnya tamu itu mung diurusi ora tahu terkait keulamaane. Rezekine gak jembar sowan kiai, buka toko sowan kiai, tokone ra payu sowan. Tingkat gendeng pamungkas. Nah, itu kan lah ya ini kan tidak adil. Nah zaman Nabi boten ngoten. Kalau sahabat sowan yo delok nang hadis-hadis. Ya Rasulullah dullani ala amalin yuqarribuni ilal jannah wa yubaiduni minan. Kulo nu warai lah Nabi amal napa sing marekno kulo teng swarga ngadono saking.
Wonten sahabat malih takok, "Ya Nabi, kulli fil Islam qaulan la as'alu anhu ahadan ba'da." Kula nasihati sak nasihat sing mboten ngarah kula takok sinten mawon. Nabi ngendikan, "Qul amantu billah tsumma." Begitu terus. Sing teng Quran ki ngoten, wa salunaka 'anil mahid wa salunaka 'anil anfal wa salunaka 'anil ahil. Wa salunaka 'anil yatama. Nah, kula ngrumaca yatim carane iki. Saiki ora ngersowan kiai, buka toko, tutup toko, mergawe napa saene Nabi. Kiai pokoke buka pondok. Lha iki urusan agama cangkem. Jadi benar di mana? Jadi terus tradisi ini itu harus, iya tapi tahu-tahu begitu. Nah, anak kiai yang terus keduanya nak seneng tuh kan, berarti yo. Nggak resepsinan selawewu, dino ping telu 75.000. Wes ngono untuk jajane khusus, apa rata kopi. Kulon pun termasuk kiai paling setengah dingin mbek masyarakat, tetep untuk paling akeh. Dan kulon nak diundang resepsi jarang begitu. Tapi jenis kiai ini wong liya untuk berkat itu tetep paling akeh. Wah ya paling akeh. Tegane ya paling akeh. Ayo kulon pancen ditebir keramat. Kulon juarang teko teng acara, tapi sing digawe ora dilot. Dia tetep dikei. Penting keramat. Pancen ora penting nurut masyarakat, penting keramat cara kula niku. Nurut ngelu tenan. Masyarakat ada acara ngoten ora berber. Kula nyaran kiai di tonggo terkenal sugih. Niku acarane memang akibat. Tangan-tangan nang jeb kula kiai ngundang pentel teman-teman. Wingi undangan ketiga ora teko aku gak teko. Lah jenengan teng dalem. Wong sing maca jenengan Gus. Nggih teng dalem niku mboten teko. Wonten apa? Keseringan jiran muda. Pada kelar ngundang kiai aman ngundang ya. Kok terus gue undang buangone aku ora ndek wektu ambek pangeran. Ayo jujur keseringan jiran undang. Masyarakat kudu dididik. Anak jiran kuwatir, mungkin nang terus lari Allah urusan. Jadi masyarakat sudah dididik. Mana kalau buatin dididik ngoten itu. Kita di satu sisi masyarakat mengatakan kita kiai. Darah di kiai yang mergo terkait ilmu agama. Tapi sebenarnya masyarakat tidak pernah pakai kita yang terkait agama itu. Jadi misalnya wong seneng Quran, amen ngundang wong semaan ikut semaan. Wis kali-kali takok makros, takok carane maca sing bener. Iya betul. Ora tahu takok itu. Oh, saya kemana perkutut, jemu tak semaan rezine lancar. Wis ngono tak perhitungane yo. Wis iku. Lah sampean gedeng ya ra iso, sing ngundang kuthok ibu gedingi. Wong sing seneng wong niku-niku tok mawon kan gedeng lho Gus. Jadi gedeng ya ora oleh, tapi nek mati ya ora oleh, ngaturane semprono mbok nek mati. Nah iku jenenge fakta. Imam Ghazali yang ngalami fakta-fakta. Wal wa'at lan nglungguhi ing ahli nasihat fi majalisi. Yastami ilaihi. Ngrungokno sapa api sik crita bapak ilaihim maring fuqaha ulama. Wa yatalla ulan ila sonihim fi ta'lim wal ifadah. Lan merhatekno sapa ab ila sonihim maring prilakune ulama fi ta'lim ing dalam mulangi wal ifadah lan ngekeki faedah. Dadi belajar sangko carane mulang lan ngekeki faedah. Tapi ora suwantok dun wayulatifuhum bima yaqdulu min kuti wa hajati wayulatifu lan ngaturi sapa bapak Imam Ghazali humeng ulama bima lan perkara yaqdulu kang wa min kuti saking kebutuhane ab wa hajati walhasil ya cara saiki ngatur-ngaturi ora sowan tawaran iki sing ono tradisi wa kana lan ana apa ta'assuruhu bitil kalmajalis wa ma yurukiam kunin wa wa'di aziman wa kana lan ana apa ta'assuruhu apa bekate ikilah sowan-sowan kiai mong bitil kalmajalis mengkono-mengkono majlis wa malan perkara ya duru ingkang berputar apa ma fi handel majalis min fununil ilmi sang boro-boro ilmu wal wa'di wa aziman gede jala tumandang sapa bapak Imam Ghazali Abdul Ghazali hu jala hu kang iso gawe apa ta'assur kang iso bekate apa ta'assur hu ing ab jatadru hale utawa yadru hale tadru sapa ab ila wa maring Allah ayyah balahu waladan yen to maringi sapa Allah lahu maring ab waladan ing anak min sulbi sanging turunane dene
Dadi sange seneng ulama ndonga supaya duwe anak sing ngoten. Lane kula wingi ngomong teng Mas Romanto. Wong nak ngalim, kula niku lho krasa tenan. Niki mboten sombong, kula niku krasa tenan, kula niku ahlul Quran. Sama nak maca Quran ora biasa. Jadi misalnya padha-padha maca Quran ya, misalnya ada cerita Nabi Fahab li miladunka dzurriatan thayyibah, fahab li miladunka waliyan apa rabbi habli miladunka dzurriatan apa thayyibah. Pokoknya ayat-ayat tentang apa? Dzurriyyah. Dan Quran saking apa itu? Fahab li miladunka waliyan yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Rabbi habli miladunka dzurriatan thayyibah. Nyen krasa. Urip nak sak mas kula, sak mas bur pokoke sing wis kawin. Niku urip wis dagep selesai. Misalnya kita elek-elek kan soleh nih. Terus pikirannya anakku so soleh tau ora. Kita elek-elek kan sholat. Pikiran pertama anakku ben sholat tau ora. Mbak Romanto dhisik pacaran, ora bae anak wis pikiran kok pacaran kok cacat. Pokoke kalau kadang dia anak pikirane iku sing ora-ora iki, Bos. Sebab niku kula anggere maca sejarah Nabi, kenapa yang termasuk ditonjolkan itu Nabi ndongane pangeran tentang dzurriyyah normale wong iku anggere wis ngrasa saleh dipikir mesti napa dzurriyyah. Mulane kula crita sirine kula gawe pondok. Kula nate nimbali Mas Romanto ruhe. Umpama ke saleh aku saleh, sampeyan ora ana kenangan. Mergo ngaji ngene iki sampeyan nak kita wis mati ya wis. Tapi nek ana bangunan kan iso dikenang. Dzurriyyah ngerti, bangunan ini dibangun atas nama Jamaah Tafsir Jalalain. Nabi juga begitu. Nabi itu orang paling sakral, tetap kan gawe Ka'bah lho pengen. Kan gawe Masjid Haram. Mergo umpama Nabi mboten ndamel eka pundhut sing dikenang. Mboten enten. Sebab itu semua sejarah Nabi ninggalo petilasan. Wali Songo ninggalo Masjid Demak, Nabi Ibrahim ninggalo Ka'bah, Nabi Muhammad ninggalo Masjid Kuba. Selalu terkait bangunan. Ya karena tidak mungkin setelah dzurriyyah nanti itu enggak ngerti daerah. Takkan kalau bangunan. Kan agama di sana enggak dikenal. Apa? Oh, senengane alasane sufi. Sufi ono perhitungane. Oh, senengane. Dadi kabeh ono syariate, ora plang-plang. Paham to? Ngalim sing menisan, iki tenanan ngaji tenan. Lalu sebab itu para kula nak maca Quran tentang dzurriyyah itu sadar. Sirine gini kuwi untuk ngawal Islam, ngawal agama itu butuh dzurriatan thayyibah. Dzurriatan thayyibah itu butuh bangunan. Mulane Nabi Muhammad ketika diceritani bapake rupane Nabi Ibrahim dikenang ora kok papane, termasuk bangunan iku wa idyarfa'u Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Mat eling lek bapak Ibrahim ketika kangelan mbek anake mbangun Ka'bah. Itu zaman itu Nabi Ismail cek cilik. Nah ape ngewangi bapake ora renggeh-renggeh butuh pondasi. Mane darani qawaid. Iku digo ganjil zaman Ismail cek cilik ngewangi bapake nggih bangunan. Iki dene wae Yarfau Ibrahimul qawaida minal bait. Ini bakas bangunan. Jadi tak perhitungno, nggih bangunan masa emplang-emplang nuruti nafsu kowe. Iku memang begitu. Dene di bangunan sithik sengketa ya nasib mati. Rampung sengketa. Ada dualisme. Kiai itu sapa? Kira kepemimpinan. Apa ya? Ngasih hujan apa? Nang omahe sumpek. Cara bapak ngono. Kiai ngasih enggak do nangis mata wong wis marah te sumpek. Sumpek meneh. Bapak nak ngasih guyon kalasane. Nang mas do sumpek ngasih sumpek meneh. Yang kita dilapuri mulai anak SPP belanja ke ono dilapuri alah sumpek. Tinggal kuyan ayo. Ayah hafalahu waladan min sulbi. Jadi donga supaya dikai anak ya disu kang iso. Lungguh sapa anak majan saulai kal suku. Jadi donga kaya apa senenge muka aku dhe anak kaya ngene iku, mesti kaya kiai. Wal wu'at alladziina yu'allimuna nas umurah din. Jadi beliau itu sangat ingin dua anak sing iso kaya iku. Maksudnya kaya ulama-ulama sing yu'allimuna nas umurah napa dinihi. Ulama sing mengajarkan manusia umurah napa. Jadi banyak manfaat tenan. Keulamaan itu dirasakno wong liya iku bener-bener mulang urusan aku. Jadi ora kok niku wae tok kenal kiai.
Lorin kondor Rumanto mbek Makti. Sama aku kok Kiai Liya bare kenal kowe ndarah ada ngalim terus sowan, kadang-kadang salam template, kadang-kadang sowan nang ilang nek cangkemmu. Mau dolanan sowan-sowan. Ndarah ada ngalim kudu urusan ngaji to apa. Jadi jelas. Nah, kalau ngoten sensitif, Mas Pur. Ana wong darani kula ngalim to sowan kabar lho. Ora sak niki lha ngomong mulai tiang-tiang ngoten. Mbak, iki kula kandhani. Ini ukus kalau pun haturi jinan jangan. Ya terus piye? Nek sebaran ngalim terus piye? Ini baru kayak sanggup ngalim urusan baru kau. Nek kerja ngaji tak ulang kamu. Mesti bakat baru kate. Urusan baru ngalim ngaji ya. Apa nah? Namun kok nak dituruti kan tadi. Wong nak kenal wong alim ngono terus. Dirizki sithik sowan, sumpek sithik sowan. Romanto lumayan dirizki sithik sowan. Nah matur sumpek sowan. Sowan ora lara. Itu muga perhitungannya materi itu. Tapi sing jelas terus gak manfaat. Terus jadi haram cara kula. Cara keyakinan kula duwe ini jadi haram. Jare kula ngerti. Yen napa Mas Darwi, Mas Romanto, bebeh kula ngalim terus sowan ngatur. Cara kula nu haram tak tom. Karena tidak pernah ada urusan agama. Mereka kan kayak Mas Darwi ngaturi kula, Mas Romanto kan atas nama kula wong alim. Padahal tidak pernah ada urusan belajar ilmu agama. Cara kula haram. Kan mulai riyen kula pernah nama teng Yogyakarta nggih ngaji terus mbek Mas Darwin. Kula pertama kenal Romanto matur nggih. Iku cara kula haram panjen nampa. Lah ora ono apa-apa, ora kerja berarti. Ning jenengan lho. Lha kula lho madzhab kula lho, juga ra jenengan kula pribadi lho. Lha kan gak adil to. Di satu sisi ngaturi atas nama wong alim. Tapi terus urusan nopo? Kan enggak terasa loh, kaliman terasa kan ya nayu alimunanas umuran apa? Diniin. Lah nabi darani nabi mergo rasul yasu alihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata yuzat. Nabi darani nabi mergo yasu alihim ayatika membaca ayat-ayat Allah wa yuallimuhum wa yuzakkihim dadi. Rabbana wa fatihim rasulan minhum yasu alihim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata yuzat. Jadi darani rasul mergo urusan mulang niku. Tak penak, koyo kula rak enak. Terkenal ngalim teng Rembang nek kene terkenal ngalim, tak antuk sowanan. Ana entuk dicucuk untuk salam templek, gak kangelan mulang. Bar mulai. Pemene bar mulai adalah bati untuk sowanan. Padahal zaman orang tua ya sering bati. Tapi tes sowanan kan dikaitno to. Iya keranjingan iki. Kula lho maksudnya mazhab kula. Sampean ora sampe mazhab. Ada sekali sampean sini setengah Arab gak payu tenang. Orang kerawat ada wani kebiasaan. Ning kula wani ge. Lagi kerawat lagi. Wani iki lho. Orang kerawat ada wani-wani. Jadi ya eling-eling alladzina yu'allimuna an-nas umuran apa? Dini. Wa yubassirunahum lan meruhna sapa ulama ing wong akeh ing nas bi khairil hayati dunya wal akhirah kelawan apike urusan dunya lan akhirat. Jadi ciri utama ulama yen wa yu'allimuna nas umur dinihim wa yubassirunahum bi khairil hayati dunya napa wal akhirah. Ora kok mung sowan-sowanan dolanan semek sithik sowan. Dirizki luwih sithik napa sowan. Akhirnya sing ulama itu bahasa basi, sing kono bahasa basi nganti puluhan tahun kenal ya ora urusan agama. Nggih, cara kula nuruti alami ngoten. Sowan semana ini yo wae opo, niku wae nopo, ngono toko wae bang wae nopo, ayo. Ngono puluhan tahun kok dipecah ngono. Kenal be ulama gak ngaji. Kok iso cara kula rugi? Padha rugi lho berarti. Ora iso ngaji Mas Pur. Ngentakno gula, ngono tetep sowan, tetep ngatur-ngaturi. Kiai ini ya rugi, artinya kan gak iso regenerasi teng keislaman to, gak iso menciptakan generasi sing. Sajane jujur mawon, misale koyo kula dadi banau top kula Quran. Kowe mulang aku tajwid tak kira sapane jujur ae. Kowe ngono ten. Aku tau ngaji Ihya ning gone Tegal Rejo patang juz, kowe mulang Ihya tak ulang. Kowe jujur ae, rukun ngono. Mondokku tok alam wetan Banyuwangi. Nek tak ulang ngaji. Oh, dadi jelas.
Tapi itu penting, itu harus ditradisikan. Jadi ulama kita ini kan dikatakan kiai mergo urusan agama. Tapi sebetulnya tidak pernah kita dilibatkan urusan apa? Agama. Ini butuh keramat, ini jelas sebenarnya butuh keramat. Jadi syariat harus ditegakkan tapi kudu dikawal keramat. Mau gue Joko gak blunder loh. Wastajaba lan nyembadani sapa Allah di duai maring duae. Apa Imam Ghazali, farzaqahu monggo rezekani sapa Allah ing bapak Imam Ghazali waladene ing anake. Lan sok ngaji kula jenengan sing ngaji kula kan gak janggal. Kalian Mbah Dimyati Pandeglang. Mbah Dimyati gak tahu metu tamu. Pokoke dekne ora musala gawe mulang, utawa ambek jamaah. Lah iku silsilah cara istiad kados kula ngoten. Beliau sadar, wong darani ndekne ngalim tafsir, dari ngalim hadis kan darani ngalim to. Muga dekne nuruti alekno gak wong sowan ngaturi bar mulai, wong sowan ngaturi bar mulai. Imam Batim ora pintu. Sak kula ngalim menawa Batim. Jadi kula paham istihate. Dene di kitab pengenan tenan sampean. Cek dem tak takoki wong do sowan salam tempel go gula atas nama apa? Jadi barokah wong ngalim. Lah yo kedarani ngalim rasane ning umat piye nggih ra mulang mau urusan wong sowan mulai bar ora dihisab pun Batim. Bener Batim. Bar mulang tenang kan. Mak kula kan rodok mreman dadi guyon mawon santai. Tapi kan mboten dihisab kula dene. Sementing kan mboten dihisab kula. Sementing kan aman. Daripada sawangane khusyuk, samongane terkendali jadi dihisab. Wong kok tuanan mesti sopan lho, Kun. Ngawur. Wis sopan cek iki. Ora lara. Oh. Segeman urip ngoten ora enak urip ngoten. Ya dadi nek diarani wong alim kudu alimun anas umuran apa? Dini mesti diarani rasul kudu yasu alihim ayat jika wa yu'allimul kitab wal hikmah atau ikati. Jadi kudu bener-bener mulang kitab, mulang hikmah. Yasu alihim ayat jika sing macakno ayat-ayat jenengan. Wa yu'allimul kitab wal hikmah sing ngajari kitab lan hikmah. Ini penting. Walam farzaqo waladini ahaduma di salah sini waladini Abu Hamid waladina tahaddatsuan kita membicarakan kita an kisahnya Abu Hamid wala kharu de sing liya aku huduri Abu Hamid mane Ahmad alladhi istahula bil wa'di adi jenenge Ahmad alladhi kan istahula kang gendeng sapa Ahmad bil wa'di wa barafi la darajatin kafir pun menculot mawon sakniki halaman 10 sing mulai qala wa ana alamu anni wa in raja'tu ila nasril ilmi berarti nombor tengah-tengah ini. Ya wawan kalau terangkan Imam Ghazali sakwise ngalim kan dikai fasilitas kerajaan. Saking akeh fasilitas dia ini saya sadar. Lho kok ngletek jebule alimku untuk do. Akhirnya dia ini uzlah. Uzlah nek mati ngalimku mestine ora entuk do. Nah pas uzlah dia ini tersiksa meneh. Lho aku ngalim nak uzlah agak dirasakno umat. Jadi walian ya tersiksa men. Akhirnya balik teng umat. Nah pas balik itu beliau komentar wa ana a'lamu. Iki komentar sausé beliau balik mulang malih. Wa ana ta ingsun wa alamu ngerti ingsun anni wa in raja'tu ila nasri ilmi fama raja'tu. Sing kados kula terang. Senajan aku balik saiki mulang tapi aku ora balik. Fa innar ruju' audun ila makana jenenge balik kaya di dhisik. Wa kuntu fi dzalika zaman ansurul ilma alladzi bi yusabulja. Dhisik iku aku mulang sing malah untuk pangkat. Gara-gara ngalim dia ini dadi rektor. Pokoknya dadi wong terhormat. Wa tu ilai biqauli wa amali. Gara-gara ngalim untuk bojo, gara-gara ngalim untuk mertua dipon. Pondhe ora jane ngalim terus untuk dunya. Wa kana dari kakep dianiati. Gara-gara terkenal hafid tak untuk salam tempel. Nah iku ora bener. Lah saiki wa amal ana pun te saiki fa'atu ila ilmi alladzi bi yutrahul jah. Aku saiki yo mulang, tapi mulang sing ngampanyakno wong ora perlu pangkat. Wa yurafu bi suku turut batil jalan iso diketahui di iklan ilmu apa suku turut batil jawab apa jatuhe kepangkatan. Jadi gamane saiki aku mulang model sufi, wong kok balik ila Allah aja kedonyan. Lan repot. Kulo nanti diskusi mbek ulama. Takok kula banget. Hak cara kowe urip ning pangeran piye? Budi, wonten budi jarak. Ya urip ngadepi pangeran tak angen-angen ya bingung. Bingung seperti bang, jenengan kiye kok bingung. Pasti cerita. Ngene lho, Hak. Kowe nek dadi kiai sugih, ndek mobil ning ndi dicucuk, ning ndi pidato salam templek ning ndi dihormati. Iku piye cara fatal dadi daya tarik. Akhire akeh wong mondok, lha iku bayar ijazah lah nyatane ya mulya, nyatane iso sugih.
Nggih boten. Ini fakta. Perasaan masyarakat kan begitu. Piye wae masyarakat nak hormat ke arwani, cek hormat Mbah Dim, wong alim teko ning omah sapa-apa cukup. Rezeki teko dhewe. Tetep ana kultus-kultus tentang kaitane rezeki teko. Itu jelas menjadi daya tarik. Di sisi yang lain kamu ngajari umat kalau demi itu salah. Ora oleh kowe golek ilmu niate ben mulya, niate ben entuk salah. Tapi kamu melawan itu juga salah. Piye kita punya masyarakat yang cara berpikir begitu. Namun Mustafa kan kena tamu, matur barang. Urusannya masyarakat, perasaannya masyarakat kan ngoten to nggih. Nah, kan iku kiai yo mulya, yo iso di dhuwit, iso di mobil. Artinya di satu sisi itu dari daya tarik itu. Di sisi yang lain kalau itu ditanamkan jadi niat jelas salah. Ya kayak Mas Romanto lah, gak data HP. Iku nyatane dhisik mondok saiki dadi sugih. Itu rata-rata santri kan perasaane ngoten iki. Santri sing jek marat-marat ora sarjana ekonomi lah, nyatanya akeh santri sing ditetir apa. Ya, tapi kalau itu yang jadi motivasi salah. Berarti kan ngendikane guru kula terus ke umat itu dipiyekno tuh. Nah pertama sejak kampanye ikhlas kan ora mungkin. Wong jenenge umat ning dikon awam kan repot ya terangno. Mulane Imam Ghazali lah yo bingung. Terus piye? Sing kaitan mbek perasaane diangkat. Mulane Imam Ghazali cara saniki akhirnya jumpa pers diterangno. Posisi-posisi itu beliau terang. Mulane sampai terkenal Dawi Imam Ghazali tolaknal ilma li ghairillah fa aba yakuna illah lillah. Pertama aku boleh ilmu ora krana Allah. Fa aba yakuna illa lillah, ilmu iku moh kecuali krana lillahi taala. Ini mangke delok nang halaman sing iki 11. Ini wonten tolaknal ilma li ghairillah fa aba yakuna illa lillah. Jadi Imam Ghazali pernah ngalami masa-masa tolabul ilmi ora krana Allah. Ya iya to, kok sampean kan tau cilik to nggih. Roe kiai idola kok ora Bali maksum kanca kula ora Bali. Kowe nak dadi Bali. Wih mung sak menake nyucup kabeh kan nang perkara. Artine kita ngidolane kiai kan untuk dari hal sing fisik to nggih. Wah keren tenan, mung sak menake dilok kabeh. Macam kemana kita ngidolane kiai kok maceme to guys. Jadi Imam Ghazali lah sebagai Ghazali kecil dia tahu ngalami masa-masa tolabnal ilma li ghairillah fa aba yakuna illa billah. Gak apa-apa kan, nanti raya pas bisa orang masalah. Yang penting payu sih. Lebih jatuh lancar, kelas nomor loro payu sih. Pangeran yang maklum kan itu. Juang gue duit saya ketahui orang hisabe. Jadi Imam Ghazali nanti ngalami nggak? Nah ini sing apa badhe kula aturaken penting terus prinsipnya Imam Ghazali. Sakwise ngalami berbagai peristiwa, mulai ngalami ngalim usilah balik mulang malih. Terus prinsipnya mbake ngeten. Wa ana abghi an usliha nafsi wa ghairi. Jadi mulane niki penting. Sakwise jenengan ngalim cek sugih cek dadi kiai, mun langsung tak maca menculat mau. Wa ana ta ingsun abghi. Hadza taiki wa hadza al anak saiki kun niati niat ingsun wa qasti wa niati lan angen-angen ingsun ya alamu wa dzalika minni Allah pirsa iku. Samane Imam Ghazali saiki sufi. Tapi sak sufi-sufine Imam Ghazali lah tetep prinsipe ngene. Iki rungokno prinsip Imam Ghazali tetep wa ana abhi an usliha nafsi wa ghairi. Aku tetep kepengin bagusno awakku lan wa ghairi lan liyane aku. Iki kula misale tiyang alim, nek bener aku ngalim tenan, kudu ngalim kuwi dirasakno aku lan dirasakno wong liya. Iya, intine gelem mulang. Jadi paham kan ya? Misalnya ngerasa sufi ku kudu tak rasakno aku lan dirasakno bojoku. Dadi aku ya ora seneng duwe, dhewe ora. Oh, tak kan enak tenan. Rokan yang ngono. Jadi prinsip itu wa ana abhi antus nafsi nawa ghairi. Dan mulane kiai-kiai pinter. Aku ora kedonya, kudu didik bojoku ora kedonya. Dibeli niate ra krana ikhlas. Nek ora kedonya kan enak to, ora nuntut apa-apa. Kamu dibeli ra ikhlas niate. Jadi intinya di akhir semua perjalanan Imam Ghazali ada prinsip wa ana abhi an usliha nafsi napa wa ghairi. Paham to wa ghairi. Mane mboten usah Mas Romanto. Akhirnya mulai gelem mulang malih. Paham Mas Bro? Meskipun Imam Ghazali sadar walat tu adri aasilu ila muradi am uftara budunahu. Tapi aku ora roh apa kasil kadatku apa ora. Kasil ora roh. Imam Ghazali memang sadar ya. Nanti kan ada wani biduan titik kasil ora roh. Oh Imam Ghazali muni walat tu adri
Aasiru ila muradi apa aku sampai kasil kajatu am uftaramu duna muradi apa ora kasil. Jalan terus. Kenalin mantap gaul. Kowe kecelakaan. Romanto ora anut lapak. Nah itu sing katut kan terus usul deh. Malah kowe sing katut karo-karo. Katut tuh jurane, katut juga tapanen macem. Walakin utawi ingsun, walakin tetapi ingsun uminu iman sapa ingsun iman yakine dalam musyahadat. Cek kasil ora kasil aku tetep iman annahu la haula wala quwata illa billahil aliyil. Kasil ora kasil pokoke aku la haula wala quwata illa bil wa anni lam ataharrak aku ora iso bergerak lakin nau harokane Allah sing gerak nang model ruhin nang Allah enggak jaten oke itu mesti tingkat Imam Ghazali wa anni lam ataharrak lakin nau harokane aku ora iso ubah tapi Allah sing ngubahno aku ora niat diundang pengajian pangeran dhewe akhire sing gawe ana undangan aku ora karep tapi delalah ana karepan wa anni lam a'mal lakin nau istah malahnya aku ya iso ngamal tapi Allah sing iso ngamalno. Nah ini terus akhirnya fa'aluhu ayuslihani awalan. Aku njaluk supaya Allah dadani aku dhisik. Summa yuslihu bi. Terus dadane wong liya sing krana faktor aku. Jadi summa yuslihu bi. Pertama dadani aku lan terus dadani wong liya faktor aku. Bi sebab ing paham nggih? Wa yahdini summa yahdi bi. Jadi ngekeki hidayat aku lan ngekeki hidayat wong liya faktor aku. Walhasil cara Quran waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina. Dadi dalane wong liya dadi tak. Dadi kados kula ngeten iki, kula ngalim, ngrasa ngerti tafsir. Kula piyambak nggih belajar Quran. Tapi kula faktor kula sampean iso dadi belajar Quran. Faktor iki jenenge napa? Summa yuslihu. Jadi pertama kula yang merasa belajar. Tapi faktor kula ya akhirnya ana suasana belajar Quran. Ini prinsipnya Imam Ghazali. Paham itu dirasakno dhewe Mus. Jadi sufi yo coba rasakno dhewe. Bojo tanamno penting. Dados ngaji niki niku terserah kula, tapi sing pisan niki mawon jemben apa sekarang bar 2 wulan. Ora iso dikte sampeyan. Ini lumayan ya, artosipun ben ngerti ya. Jadi Quran yang sakral yang samawi itu secara basariah wis ning manusa ya tetap ngalamin apa Mas basariah. Jadi mau baca Quran sakral terus paman bangun urip ideal santri mboten nek. Ono alam ya.